Alah, ngarit malah mau ngeki. Mendi mau ki. Jangan direwangi ngarit kok malah ngarit dewe. Lepah ngendi. Ngarit malah ngeki. Cukup ini gini. Tak jurnin iki kok mak ini kok. Aneh. Aduh. Kena apa iki? Sikilku. Aduh. Nanti kamu iki. Pak. Apa tuh ketua no? Aduh. Apa tuh? Reneo. Kena apa iki? Ngapa lu Ton? Sikilku iki lho. Delok. Kira-kira. Aduh, piye iki, Pak? Masalah lagi kena. Anu beli ngopo to Ton. Duh. Terus piye iki? Lah piye aku? Lah terus mbok tinggali lho Tak ngaret. tinggal sana di lu delok iwak kono kok malah. Masalah. Iso laku ra we? Ya iso tapi jinjet. Gendong apa piye? Emang iso sampean? Iso. Apa kuat? Gendong wis sak. Yo. Tenanan. Ya. Tonton. Jen. Kumun aku yo karo kowe iki. Lah sampean ra tenan. Ora tenan opo? Lagi nganu kok malah. Jen. Olah mungkin ra karuan kok. Yo ayo. Digendongi sing tenanan ceklan sing tenanan. Kok malah. Ayo. Aku mau aku dhewe lah. Bebas. Kok malah. Aduh, tolong. Ayo. Oh, tonton. Pak. Tolong. Pak iki piye, Pak? Aduh, Pak. Tonton. Aduh. Yo. Aduh. Ya sampean ora kuat ngomong kuat apa? Tonton kowe iki piye? Polahmu iki delok awakmu. Kamu kon morot-morot kaya ngono ki awakmu. Sampean lho. Jan. Jo, nanan. Polah kita tonton. Aduh. Mas ora luka. Kuat. Aduh. Ya Allah. Ayo ora malon. Mun. Aduh. Ya Allah. Medok sepak. Alah tonton. Kowe anggar meluk ngarit mesti malah nyiksa aku. Ora Belum aku ngrasakne. Mulai sama ragu. Aku itu mengingat melok ngarit dulu ini aku bangga ngarit dhisik. Mungkin sih delok pancing kok malah. Ayo. Ngecek. Yo. Cek. Nanan. Ya. Apa tuh? Wayo aku ton kowe iki.